Nderek pitepangan. Sinten? Kula. Ijen no. Namine kula. Sapa, Mang? Dudu. Sapa? Nami kula Yung Tumpuk. Yung Tumpuk. kok singkat padat jelas jenenge iki lho kok Yung Tumpuk ngono kuwi. Tumpuk. Yung Tumpuk. Oh, Yung Tumpuk. Tumpuk. Menika napa wonten artine? Tumpuk nggih. Nggih, asma kinarya Japa. Mami kula Mas Akbar menika tegese gedhe, tegese agung. Kekudangane wong tuwa marang anak, nggih ta? Nggih. Yung Tumpuk niku artine napa, tegese menapa? Tumpuk nggih. Nggih no. Tumpuk niku T U M P P U K. T. PT. Empung banter-banter to, Mbak. Aku iki kagetan. Engko ndak kalah karo swara sepur kan lho. Nggih. T niku napa? T niku takwa. Sesuai kalian dasar negara Pancasila, takwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Oh iya. Nggih, T takwa. Takwa sesuai Pancasila ketuhanan Yang Maha Esa. Menika T. Nggih. Disusul U. U menika napa? Usaha, Mas. Saklikane Nggih, takwa uga awake usaha. mbak niki kudu usaha. Mergo Gusti niku ora ngrubah nasibe menungso selagi manungsa niku ora gelem ngrubah nasibe dhewe. Dadi berusaha niku wajib. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ngoten nika. Artine apa yo? Gusti Allah ki gak ngrubah nasibe manungsa selagi manungsa niku gak gelem ngrubah awake dhewe. Alhamdulillah wong Kediri ngene iki ra roh. Dikira ya sinden pinter dalil. Nek nganjuk wis dibengoki, walah ki mudin macak sinden. Jenengan ya iso ae to ya. Iso wong kenyataan kok. Aja banter-banter to, Mas. Terus bar U disusul meneh M. M itu artinya apa? M niku makarya nggih manembah. Ya makarya ya manembah. Ya manembah. Dadi nek wayah makarya, ayo makarya sing petel kaya-kaya donya niki gak bakal rusak. Terus yen dong manembah sembahyang sing kusuk kaya-kaya bar sembahyang dipundhut karo Gusti. Jenengan makaryane ya nyinden ngene iki. Nggih, terus jarimeng mudin to. Nggih kadang ngitani Mas, wong kula niku sembarang lho Mas, menek klopong nggih. Iso wong kambil cilik lho Mas. Sik to menek krambil iso mau macak sinden ayune koyo ngene kok menek krambil. Lah kambil gur sakmene lho Mas. Wohe to. Wohe, ya aku kan munine kan kambil to Mas. Nggih. Ora kok glugu gak kok manja. Menika wau M makarya ya manembah. Nggih. Terus P. P apa? P. Heeh. Pendidikan yang diutamakan Mas. Oh, pendidikan yang diutamakan. Ya kudu ngono no. Belajar dhisik. Lah kula niku panggah ngene Bu Parsinem niki nyuwun. Wah, jenengan niku sinden nggih belajar nggih. Nggih, kula sinau lah. Lah sing 1 2 3 4 5 niku sinten sing marayang gitu. Murid-murid jenengan? Aku iki takok ngono Mas. Ngene Bu Par niku. P menika pendidikan. Aja keri belajare, aja keri sinaune. Luar biasa. Terus disusul meneh U. U niku supaya unggul uripe Mas. Oh, unggul sing dadi uripe. Terus sing terakhir ana K. Kekarepane mungkin insyaallah kaleksana. Kaya dene temantenan ngeten iki. Nggih, pinangantene jenenge Mas Randi kali Mbak Nini. Nini. Menika nek sampeyan jarine sinden, jarine nek awan ya nyambi mudin kudu iso tutur-tutur karo manten. Nek aku sing nuturi ya ta, kuwi kurang pantes, kurang trep mergo kula nggih durung krama. Wong niki tenggong nggih Jawa mawon Mas nggih. Pripun? Nggih. Manten Mbak Nini kalih Mbak Randi nggih, Mas Randi nggih. Mas Randi kali Mbak Nini. Niki kudu dirungokke. Lah iki lho rungokno. Sing lagi-lagi rabi kuwi rungokno. Karo Pak Yung Tumpuk kuwi. Karo Pak Disipan bareng kae. Aja ngingeti aku ae, awake emang ngingeti aku ya, Mas. Sing ngenong niku. Nggih. Nggih. Ada ganda apa arep njejeki aku kok dadakno. Pripun nek nuturi pripun tuturane? Manten niku ya manten kawak ya manten anyar niku siji. Mlumah. Terus Murep. Terus Modot. Terus Mlebu. Metu. Kupingku tak saponi ya. Ini ku enten werdine lho Mas. Sik to, jenengan kene kon tutur-tutur Lah nggih.
kudu pedomane niku mlumah murep modot mlebu metu. Kok iso mlumah bareng lho manten mlumah ngeten maksude niku temanten niku nak wis krama wis krama wis dijab kabulne niku kudu fair terbuka ngono lho Mas mlumah terbuka terbuka nak sing putri arep nang ndi ya kudu pamit karo kakunge niku mlumah lah nek murep yo murep niku maksude niku nek enten perkara sing sekirane niku gak dibuka ayo direbeni maksude niku barang wadi aja gampang dibuka ya anak wong lanang kudu iso ngrengkuh wong wadon arrijalu qawwamuna 'alan nisa. Wah, dalilmu akeh men to yo. Aku yo kanggone Mas Heru. Al dalilu arrijalu qawwamuna 'alan nisa. Arrijalu qawwamuna 'alan nisa. Artine wong lanang niku kudu iso ngrungkepi marang wong wadon. Amin. Niku mlumah nggih. Murep bar mlumah kok mlumah mlumah murep terus bar wi modot yo iki lho modot artine apa yo modot modot niku nalare Mas pemikirane siji nalar kudu iso bedakne nalika jaka utawa prawan karo wis omah-omah kudu iso modot pikire ekonomi ya ngono diparingi apa wi modal kudu iso ngulur-ngulur nak wong tani ki jerene nggih cokot-cokot alot Mas. Wong tani nggih. Aja sampe pedhot, aja sampe bangkrut usahane kudu ngono iso modot sembarangane. Tapi nggonku sing iso modot nggone dagangane wong lanang iki Mas. Lah sampean kok iso modot macak sinden ngene iki? Gak iso Mas. Gak iso. Wedok asli ya Yu ya? Ya ora mesti Mas. Lho, ora mesti piye to? Enak awane lho lanang. Iki mangan kono iki lanang. Ngono kan. Terus bar modot mlebu niku napa? Mlebu niku maksude nak sik prawan karo Joko niku gak ngerti Mas, karaktere gak genah. Tapi nak wis rumah tangga ngerti mlebu pemasukan maksudnya niku. Karaktere Mas iki ngene. Lah sing lanang ya ngono, karaktere ibuke iki ngene. Kuwi nak saka segi pengalaman jero, ya nak saka segi ekonomi. Kayane pira? Kayane pira. Mlebu to Mas iki. Nek metu. Lah metu nak saka ekonomi kayane 100 aja sampai dibelanjakne 150 ngundak bangkrut. Ngono. Dadi ya kudu iso monto-monto rezeki. Pemasukan karo pengeluaran kudu iso. Mengko muga-muga kena nggo sangu karo panganten. Ketoke niku jorok niku tapi enten artine ngoten niku Mas. Nggih luar biasa Pak Mudin nggih matur nuwun nggih. Pitutur-pituturipun. Iya padha. Pak Mudin. Anjengan iso. Nggih sing bakui ora penganten kekarone. Nek penganten kekarone wis ana sing ngandani ya kuwi wong tuwane. Ngaten nggih. Heeh, nek sing bakui ngandani para pesinden-pesinden iki lho. Niki dereng to nggih. Durung kabeh. Sik perawan kabeh. Kemang tunggale apa, Mang? Tekek lorek mangan santen apa, Mang? Tekek lorek buntute kenceng. Buntute kenceng. Buntute ireng. Menika sing sinden-sinden iki jenengan tuturi. Niki ta nggih? Nah iya no. Tapi wangi liram no Mas kadang dituturi no. Ya ditekne sik jenengan tuturi. Niku perlu sangu kehidupan. Pitutur-pitutur sing becik, piwulang-piwulang sing becik, mbok menawa kena nggo sangu besok nek wis rama. Ngoten lho Yung. Nggih, kudune ngono. Sing ndi iki? Heeh, sik. Anu sik, Mbak Birgita karo Mbak Pesek. Langsung dua berdiri bersama. Sepotica. So. Balekno besok iki soalnya pun anu suwek Wih lho jeng dalu selamat malam Mbak Birgita Mbak Sri Pesek. Nggih. Wilujeng.
Niku salaman riyen kalih Yungin niku lho. Niku senior sinden niku lho luar biasa niku. Yungin niku salaman sik, sungkem sik karo Yungin. Derek belajar nggih. Kene-kene saling sik. Jan tangane halus-halus caplakku mbledhos. Sinden kok caplakan. Heeh. Mriko Mbak Sri Pesek le Mbak Birgita. Mbak Birgita asli Kediri mriki. Oh ngaten. Nggih, leres jenengan. Kediri. Monggo mampir teng ngene daleme kula. Heeh. Omahe adoh nggo. Mboten. Lah aku sesuk selak ngarit e. Ngarite awan ae. Ngarit yo mudin yo nyinden. Lah ngungkane Lah, wedhek iya. barang Mas aku. Nek Mbak Sri Pesek niku nganjuk yo. Nggih, Nganjuk. Daleme ndi? Kampir. Kampir Bangor, Nggih. Kabupaten Nganjuk. Sampai daerah lor ya, aku Gunung Kidul. Loh, aduh men. Maksudnya iki Nganjuk sing sebelah kidul ngono lho. Pegunungan. Dari Gunung Kidul Jawa Tengah ngono kok iso. Nggih. Mbak Birgita, Mbak Pesek nak tesih anu to, perawan sedaya dereng kromong nggih. Nggih tasik no, Mas. Perawan. Ditakoni yo, ini target rabi kapan? Nah, target Eh, ya? rabi. Kira-kira pengen rabi kapan bocah sekolah? Heeh. Iki Iki Sri iki anu kok. jujur apa ora? Ya jujur no, ngapa? Saiki umur pira, Mbak Sri? 24. 24. Target rabi 26. 25. 26. Iya. 26. 25 apa 26? 26. Iya. Ya nyatane 20 ke atas ya. Aku mbiyene tau rabiku mbiyen dadi Pinten? wong wedok ki anu kok aku ke 39 dadi Beyo, perawan tuwa no rabimu Perawan terus tua ora sama. apa-apa. Perawan Lah aku beyo. marane meteng anakku sing arep dhewe kae. Umur pira? Resiku tinggi. Kayak kasih do Mbak Ji ilang. Loh, kok iso? Lah iso. Mbak Ji metu ndi kok ya iso. Wis ya. Oh iya bener. Iki wis telahale kuwi Mak. Beda. Iya. Nek Mbak Birgita kuwi target rabi umur pira, Mbak? Kira-kira umur berapa? Lah saiki umur pira? 23. 23. Yo 25. 25. Heeh. Ya sara 25, ayamene 26. ngono kae wayahe ngabar. 25, 26 apa 27? Apa masih ada target lain sadurunge rabi? Sik sinau apa piye? Kalau saya nunggu siap dulu Pak Dalang. Siap dalam arti Ya apapun kan katanya tadi kalau menikah itu sekolah seumur hidup ya toh, Iya, tinggi no. seumur hidup. Berarti ya harus siap lahir batinnya nggih toh. Nggih. Anu ya ditata, diseleksi. Lah, Aja betul. sampai aja sampai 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 piye? sampai kok sampai kok sampai. Iya. Yo, aja sampai piye yo tuturana Birgita tuturana sampai. lah yo Lah sampai ya aja Lah sampai iya, napa? kok tuturana nek aku sing nuturi kurang pantes mergo sak leting nek jenengan sing luwih sepuh nuturi menika sampun sak terpipun Iki diseleksi. nah gila seleksi upamane Umpamane Nah aku mbiyen tak parani. maksudnya piye? wedok marani Wedok marani wedok iku kudu dikejar. Ya ora apa-apa. Oh. Sing penting ki marani diselikidi. Selidiki. lidiki Lah ya kuwi mau. Sek jenengan ning tengah ae to ben iso. Lah kene. Lah tengah lah. Iki ben iso. iki sarung to wi Sarung apa karung. Iki nek gendong beye. Ben. Lah Mas Akbar iki kapan targete gantian sih pertanyaan. Mbak Sri mau 26 Ya. Mbak Birgita ngenteni Siap. aku yo Siap. ngenteni siap to Allah. lah wong lanang niku yo karire luwih dawa Nyapa to kok melu-melu aku ki nyapa? Loh, wong lanang iki sing nyekel tanggung jawab, sing nyekel Oh, perekonomian ngono ya, Pak? keluarga. Nggak Yo suka kudu aku. luwih siap kuwi. ngono Oh to. nggih Pak. Dalam Ya ndang disiapne kono binyoto. Nang siap Mas. ya Siap, muga-muga King. ndang siap ya Mas. Amin. Sing penting ya kuwi Sing siap ki wong lanang biasane sing wedok kari nunggu. Iya. Lah, Sri tak tapuk lagi enggak. Ngene ya wong Pripun? wong golek jodoh ki ya Nggih, gampang pripun, ya Mas? angel. Nggih. Gampange piye angel Yen gampang luwih gampang yen angel-angel kelangkung ngono kae lho Mas. Kuwi tembang kuwi. Lah iya, trawis yo tenan. Lah jan saiki Sri karo Mbak Bir Nggih. nembang ya bowo. Nggih, menapa? Nggih. Bawa apa? Dadi tudono karo yungmu kuwi nek duwe kebisan. Jadi suaramu apik. Sesideman nggih, sesideman riyen. Heeh, sesideman dibawani. Senengane. Senengane sesi cuman. Lah, iya. Senengane.